Kaya kanu binaragawan. Sat di tengah lah ngono terus, Mbok, diplekno. Ah, tek. Lah, iku. Pas iki kanggo Pake. Berjuang, berjuang. Oh. Aku ewoh perkara denganan ra sida, iki kudune sida kursi roda. Bingung. Kene wis kudanan, wis di sulayani wong jadi seneni bae karo Pake. Ah, sip tarik. Ah, wis ngono sik ae wis. Lah, ngene kok. Sik, iku selangkate tergeret. Manuk malah kegeco kok malah. Wis gue terus. Tak puter ngarep, Mbok. Set. Yuk, bener mau tarik mengemut. Iya, dalah. Set, sik sikile ben munggah. Ngono ku lek ganteng kok Janaka kaya ya. Nek siji-siji. Nisan set. Lah dalah. Ya, guys. Piye, Pak? Ora. Wis numpak cendek. Ora.